Ning saurunge tak kepengin nyuwun swantenipun Mbak Yu Sendur. Alus-alusan kemawon. Wote hati weh niken sandale kuandel kene tok wong wedok saiki ngono kuwi kok ya. Ha Mbak Sendur tas ini kan lho mun disaki kok ya. Oke. Wateng ya. Minang aidin kal paidin. Oke. Suarane Sendur pancen penak tenan. Suarane Sendur pancen penak tenan. Nah. Hati-hati lho sampean cedek lampu lho. Lampu kuwi bengi bretes lho. Dadi netesi. Lek bengi ngantuk nangis lampune iki. Mung sira merati jasa Gambaran tembang gineman. Gineman mat-matan ngene iki ya dionekke ditepungke karo para nom-noman. Oh ngono. Para pamriksa. Dadi seni budaya iki pancen adiluhung tenan kok. Wis pokok terima kasih Pak Sanjaya luar biasa. Piantune iki wah blater. Aku iki mlebu ning daleme panjenengane iki sak ora-orane mangan gedang uruk tutup wis disuguhi jeruk. Wah aku pengen jeruk. Jeruk lekas tak oceki disuguhi semangka. Aku nglirik semangka. Aku lha piye wong sakabeng rapatan iki dedaharan apa-apa enek kok ya.